Sugeng enjang para sedherek ingkang kinasih pinanggih malih wonten ing panyuraos ing enjang menika ingkang sampun mlebet ing bab 19. Sumangga kita sesarengan midhangetaken bab 19 ingkang mawi irah-irahan layang tresna pribadi. Bab 19 layang tresna pribadi. Kakristenan dudu sawijining agama. Gusti Allah ora ngutus Gusti Yesus supaya nggawa agama kang super. Gusti Allah ngutus putrane supaya awake dhewe bisa ngrasakake sesambungan kelawan Gusti Allah lumantar ing Gusti Yesus. Agama kuwi njelehi lan mung abot-aboti. Nanging sesambungan utawa tetunggilan iku njalari semangat. Sesambungan kang kebak ing katresnan banget nyenengake lan gawe mareming ati. Tujuan utamane menungso iku supaya bisa ngrasakake kanthi kepenak marang Gusti Allah lan duwe sesambungan lan tetunggilan kang kebak katresnan bebarengan karo Gusti Allah. Sesambungan iku dibakohake lumantar wawan rembug. Garwa kakung lan garwa putri bisa wae ningkah sacara sah miturut pranatan. Nanging umpama ora ana wawan rembug ing antarane wong loro iku, sesambungane mung sesambungan ing pernatan. Nanging yen padha nindakake wawan rembug, mulane sesambungane bakal krasa manis lan bisa ngrembaka. Sesambungane awake dhewe kelawan Gusti Allah diwiwiti nalika awake dhewe nampani Gusti Yesus minangka juru slamet sacara pribadi. Sesambungan iki dibakohake lumantar anane wawan rembug. Gusti Allah ngendika marang awake dhewe lumantar sabda utawa kitab suci. Awake dhewe matur marang panjenengane lumantar pandonga. Nalika awake dhewe percaya marang Gusti Yesus minangka juru slamet pribadi, panjenengane rawuh lan dedalem ana ing awake dhewe lan awake dhewe nampa DNA-ne. Nalika awake dhewe kalairake anyar lumantar DNA Gusti Yesus, awake dhewe nampa paningali Gusti Allah sacara kasukman lan bisa weruh marang kratone Allah kaya kang dikandhakake ing Yohanes bab 3 ayat 3. Sedurunge kalairake meneh, awake dhewe mung bisa nyawang marang ukara-ukara ing kitab suci lan mung ngerti cita-cita kang ana ing sanjerone. Nanging awake dhewe ora bisa mangerti kanthi tumemen apa maknane sacara kasukman kang ana ing cita-cita kitab suci. Sedurunge kalairake meneh, maca Alkitab kuwi rasane mung njelehake. Awit sacara karohanen awake dhewe ora bisa nyawang kaendahane kitab suci. Kaya kang ditulis ing surat Korinta sing sepisanan bab 2 ayat 10. Nanging sakwise kalairake meneh awake dhewe bisa nyawang kaendahane bebener kang ana ing kitab suci lan kitab suci bisa awake dhewe mangerti kanthi persajan lan malah ndudut atine awake dhewe. Contone, sedurungake kalairake meneh aku tau maca Yohanes bab 3. Aku ngerti yen Nikodemus petuk kelawan Gusti Yesus, lan Gusti Yesus ndukani marang Nikodemus. Nanging aku ora mangerti kenapa Nikodemus didukani Gusti Yesus. Aku uga ora ngerti apa sejatine kang arep diwulangake dening Gusti Yesus marang Nikodemus. Kanggoku kabeh iku ya mung saklumrahe crita. Sawise aku kalairake meneh, aku wiwit nyawang sejatine piwulang kang apik banget ing crita Nikodemus. Sepisan aku nyinau yen aku uga kaya dene Nikodemus. Banjur aku nyinau yen Gusti Yesus nresnani Nikodemus lan kersa mulangake babakan kang wigati tumrape kalairake meneh. Sabanjure aku uga dadi ngerti yen aku bisa kalairake meneh kanthi pracaya marang Gusti Yesus kang sinalib. Sabanjure aku isih bisa maca Yohanes bab 3 lan sansaya aku marem lan nyinau critane Nikodemus.
Kewan asu iku bisa ndeleng apa kang ndak lakokake, nanging asu iku ora bisa kanthi temenan ngerti kenapa aku nindakake samu barang. Asu ora duwe DNA kanggo mangerti marang manungsa. Nanging yen ana cara DNA manungsa dilebokake ing awake asu, asune bakal bisa ngerti marang manungsa. Nalika aku nampa Gusti Yesus minangka juru slamet sacara pribadi, banjur aku duwe DNA kanggo wanuh marang Gusti. Sansaya diwasa, awake dhewe bakal sansaya mangerti akeh marang Gusti lan pangandikane. Minangka conto, nalika awake dhewe isih SD, awake dhewe nyinau buku-buku SD. Nalika awake dhewe SMP, sing disinau uga buku-buku SMP. Nanging Gusti Allah mung maringi buku siji wae kanggo sakabeh wong Kristen, yaiku Alkitab. Tegese, Alkitab iku cocok kanggo samu barang wong, wiwit saka kang imane isih kaya dene bayi nganti sing wis diwasa. Iki bisa kelakon awit isine Alkitab iku kababarake dening Roh Suci miturut kabutuhane awake dhewe nalika semono. Contone, 36 taun biyen aku iki wong kang ora duweni iman. Nalika aku maca Yohanes bab 3, Gusti Allah nelakake yen aku kudu kalairake meneh lan nampa Gusti Yesus minangka juru slamet sacara pribadi. Kayekten iki kang nalika semono dibabarake dening Gusti Allah marang aku. Kayekten liyane isih durung dibabarake krana isih durung perlu kanggoku. Sabanjure aku mbaleni maca bab kang padha. Wektu iki aku nyinau Yohanes bab 3 ayat 6 kang ngandhakake yen manungsa duwe sifat cacah loro, kajasmanen lan karohanen. Kayekten iki dibabarake krana minangka wong Kristen kang wis luwih diwasa, aku kudu ngerti yen aku kudu njaga urip kajasmanen lan karohanenku. Banjur sawise iku aku isih maca bab kang padha. Wektu iki aku nyinau saka Yohanes bab 3 ayat 8 yen akibat kang krasa saka pakaryane Roh Suci iku kaya dene angin. Gusti Allah pirsa yen wektu iki aku kudu ngerti apa pentinge Roh Suci marang uripku. Ora ana buku kang kaya kitab suci. Kitab suci iku layang tresna pribadine Gusti Allah marang kabeh putra-putrane. Kitab suci iku urip lan sentosa. Kaya kang dikandhakake ing Ibrani bab 4 ayat 12, sabab pangandikane Gusti Allah iku gesang lan santosa. Lan bisa njalari owah-owahan kang becik tumrap pribadine awake dhewe. Alkitab ditulis dening Allah Sang Rama dudu kanggo teolog nanging malah kanggo sedulur. Alkitab du sawijining mata kuliah kanggo para calon sarjana teologia. Awit 70% isine Alkitab iku awujud crita. Temah awake dhewe bisa ngrasakake kanthi kepenak. Nanging kenapa luwih akeh kang seneng nonton drama Korea tinimbang nresnani cerita-cerita Alkitab? Alasane yaiku awake dhewe kleru penganggep marang Alkitab. Saka wiwitan awake dhewe duwe panemu yen Alkitab iku buku kang ora kena dienggo guyonan kang ditulis supaya bisa disinau. Nanging nyatane awake dhewe ora seneng sinau. Ora ana kang ngandhakake marang awake dhewe yen senajan Alkitab iku buku kang isine dudu gegojekan, nanging Alkitab uga buku kang ndudut ati kang bisa dirasakake kepenak lan bisa disinau. Maca Alkitab krana Alkitab iku kebak crita kang ndudut ati. Wacanan Alkitab kanthi pangarep-arep Gusti Allah bakal paring pituduh ing bab apa wae marang sedulur. Maca Alkitab bebarengan karo Gusti Yesus minangka mitrane sedulur lan nyuwuna pangerten marang panjenengane nalika maca Alkitab. Senajan kala mangsane akeh ukara-ukara ing Alkitab kang angel dimangerteni, akeh crita sejarah kang kurang awake dhewe mangerti
lan jeneng-jeneng kang ora lumrah sakjroning Alkitab kang bisa gawe jeleh uga, nanging tansah maca kanthi tekun. Maca Alkitab iku kaya dene mangan iwak mas kang dimasak cara arsik kang enak rasane. Arsik iku sawijining masakan khas Batak kang saemper karo rica-rica. Senajan iwak mas iku akeh rine, nanging rasa masakan cara arsik kang enak iku ora dadi pepalangi awake dhewe kanggo mangan nganti entek. Duwenana wektu kanggo maca kitab suci. Tindakno kanthi rasa sedulur kang lagi nyawisake wektu kanggo wong kang ditresnani. Temah sedulur bisa ngrasakake kanthi mat wektu kang endah bebarengan katresnane sedulur mau. Tindakno kaya dene sedulur lagi mangan arsik iwak mas kang akeh rine, nanging tetep doyan nganti entek. Maca Alkitab mbutuhake disiplin. Disiplin iku watak kang penting supaya bisa kasil ing apa wae. Ing ulahraga, ing sambung tresna, ing nyinau katrampilan, lan sak piturute. Watak disiplin ing nyawisake wektu kanggo maca kitab suci lan ndedonga wigati banget yen awake dhewe kepengin bisa ngrasakake kanthi mat sesambungan kelawan Gusti Allah utawa wong liya. Wacaran terus kanthi bola-bali layang tresna pribadi saka Gusti Allah kanggo sedulur. Gusti Allah mesti paring piweling kang tansah anyar saben dinane. Dene ukara kang endah ing dina iki yaiku ora ana buku kang kaya kitab suci. Kitab suci iku layang tresna pribadine Allah kanggo saben putra-putrane. Mekaten panyuraos ing enjang menika mugi saged pinanggih malih ninjing-injing ing panyuraos salajengipun. Mugi Gusti tansah berkahi.